Keculikan dasku manglo. Padawan sudah ya. Kok sudah? Lah ya sampean ku takon nyuwun kok iki bisa kok Kiai pentol goreng mau. Ya dinake Mas, dinake Mas kok disuwun ngono ya. Ayo, kan. Untran-untran apa meneh? Wis apa sing mari? Sing muake wiji ana ing salebeting goreng sapa? Polisi yang aku. Malah nyoba. Kamu nyoba kamu ya? Enggak cuma ngambung panannya gini. Bisa meten. Iya, Iki dicari sarung meten. Oh. Sudah ya. Produktif temen iki. Iya, Ini sudah berapa bulan ini? ini sudah 5 tahun Mas. Nanti dibawa ke tempat televarium ya. Ini kira-kira untuk anak-anak apa? Ya, dia bisa. Sudah 4 tahun. Oke, Mbak Dina. Karena sekarang ini kalimat digunakake Mbak Dina Malih iki kathah panyuwunan dangdut. Nggih. Monggo panjenengan keluarga Purwasesa jumenengaken salah setunggaling di antara artis-artisnya Sriwijaya. Menggapa nyunan dengan dereng Wonten dalani. Panjoko, Cinta Mulia, Tunggal Eka, wah kathah sanget nggih. Maki panjenengan yang dereng dalani kan gede-gede tasih wonten sesi. Nggih, goro-goro. Nggih. Yuk, siapa dulu? Mbak Yasmin terlebih dahulu atau Mbak Retno atau Mbak Robina? Nomor 3 urutan saking mriki. Oke, Retno Ayu Retno. Mbak Retno. Nuwun sportipun monggo. Sok.